Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kalian nuwun pajaripun para sepuh aji sepetasa kita bekten sayening para lenggah warga kang paguyuban campur serenggas Baskara Indonesia ingkang mijil saking Manggung Ngemplak Boyolali ingkang pangarsani pajaripun Mister Clewo kalenggahan dulu sakadang sowan nuhani dawuh ingkang hamugati panjenenganipun Bapak Jiman sakeluarga kapurih ngregengaken iripun tasakuran wali matur lurus netepi darah meneng asepuh boyong temanten paingunduh temanten putra jalipun ing asripun Kamas Uki Ratmoko kasampun kasembatan daup jinatu kromo kan Mbak Ayu Triyanti sakadang derek mayu bagya ugi derek urun tutunggo mugi saestu Bapak Jiman sakeluarga kagon kersa purwa madrasana tasah pikantuk karahayan kalujengan lan saestu pikantuk ridhonipun Allah amin Allahumma amin. Kalenggahan terus sampun sewantri widyate nyengguyung Baskara Indonesia kula tepas tunggal mboko sawiji kali Jambe Sragen katuran jumeneng Mbak Ayu Eva Karisma. Kasusul Solo Baru Suko Harjo Makmur Elia Sanjaya miarsih ngakoh mati ya okoh nya ya okoh nya ya okoh nya ya okoh ya oyo bos ingkang wekasan Surakarta hadiring rat Mbak Ayu Suye. Aja sarate nyengguyung Baskara kalenggahan dalu pripun emang dipun lelipur Kecamatan Kecamatan para tamu kaledheraken ilujeng lelegahan alujeng miyarsa kaserengan prakonco Baskara Indonesia sebuah dewan. Sang
Mekaten sulalaken tembang kangen kelajakan panandang kita harus salam pambuka saking prokadang Baskara Indonesia salipur kanthi jumeneng lir gumanti wonten ing kalenggahan dalu pangajab mugi saesuk mangke agipun lelipur bojo mateng para tamu sampun keparang rawuh saged damel suka renane penggalih ugi jaga lenggah sinambi jurung pangestu kepatos sogi wilajat Bapak Jiman begitupun teman-teman sekalian Mas Uki Ratmoko dan Mbak Ayu Triyanti mugi saesuk abadi ngebyur wonten bara enggal tansah langgeng ayem tentrem pikantuk keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fi dunya wal akhirah amin Allahumma amin